Radedet radeang, radedet radeang, radedet radeang mangan gedang. Woi! Mak tele. Asem ijo getak aku kagetan. Sorry wae, ndek mau tak celuki kok kadoan kowe gak krungu. Jebul kowe lagi ura-ura to. Iki ki ra ura-ura. Aku ki lagi nembang. Sing kaya ning campur sarian. Sing ning wong duwe gawe kae lho. Sing lagi viral kuwi lho. Sing nyanyi ki ya sing bener. Apa ana hubungane Randedet karo Randeang? Tur neh yang-yangan ku ya ora entuk lho. Cetha-cetha mendekati zina kuwi. Iso-iso lebokne ning rokok lho. Hi. Aku mau neroke nyanyian-nyanyian kok. Sing penting ora nglakoni ngono wae. BTW, kowe ning kene ngopo? Bar kok ngendi kowe? Kok wis teko kene? Aku ndek mau benili harta karun ning Pak Kuning kae. Jebul ra enek. WK. Ndek iki meneng-meneng tak goleki dhewe. Jebul kedisikan dolilek. Sergep tenan kae. Yen kon goleki rasa. Oh ya wis ngono-ngono ya nggo ngopeni anak bojo. Awake dhewe kudu bangga duwe tangga kae. Isi pikir nanti yo gak tau ngetok. Jambu alas kulite ijo, nek wis digagas duwe bojo. Lah kae wonge. Dawa mure wonge rene. Lah nyanyi koyo ngono meneh. Malah nulari wong-wong sing gawe ati nyambyar lah. Goleki aku to. Pancen aku ngangeni kok. Wah, bakal gayang ki enak iki. Gayang iki dagelan. Dagelan iki kok tanggapan. Tanggapan iki campur sari. Campur sari po nikah. Nikah iki jagongan. Jagongan po nyumbang. Barang. Wes coba tuh. Rasa dagel, warung ora ana sing guyu. Ra lucu ra apa-apa, sing penting aku mlebu YouTube. Iki lagi syuting lho. Aja ngomong ning kamera. Barang.